Bingung gundilan. Gundilan apa? Bingung kelaminnya dicopot. Lu kok dicopot? Kayaknya isin toh. Isis. Kok isis lu ya? Engge. Kira dicopot ya mau ya. Boleh duit. Boleh duit. Apa? Serampok apa dulu? Tereng. Kok dulu ya? Ya orang dibongkar ini apa? Kok ikut cek kok. Terusin ke lapan muda lakone gentak-genti kok kontalane lakone ganti kula kuwi pengen kae delok ning mburine delok sik to mboten iso maca kok iso ya menyek ora iso maca ning sembambak lho lah ora iso maca kok iso gambar iya kok iso maca pokoke nang gerak kembelok buku ana gambaran garpu karo sendok ku madang madang. Oh, Puspita Sari. Lah nggih. Lah kula sapa? Yen wis sapa ya? Kula pupu sene langsung. Sene langsung. Loro banget cek. Yen loro kudune ra ya awake dhewe. Abane apa iki? Wong di motor ra apik ya ngono kuwi. Yo. No. Empor. Empor do rambung, yang mengkuni kancing lomo mersake di jalanan lomo. Oke. Ayo kita mancing. Mesin, Den.
Hati-hati, jangan lupa.
Thank you.